Tapi niku nek langsung aman nggih Pak Lurah. Aman. Oh, nggih. Mugi-mugi boten padu mate. Lurah, pangapunten mungkin Lurah kula paling kaya niku. Esuk ngapurane Lurah. Ampun didamel penggalih. Nggih, kujeng mawon. Nggih. Jas inding mawon menika wonten panggung. Esuk Bu. Ngapunten. Wis mati urip maneh iki dene saya kudune anggone aja MC-ne, lah kok malah MC-ne nungguyan nunggu ya. Wes ngubur-ngubur Wes ore mati. urip mati meneng iki yo kepriwe. Kurang saja. Wis bahaya iki nek ngene iki. Nggih sing penting aman mawon mangkene wasul nggih. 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 Muga-muga mboten padu ngoten mawon. Nggih. Groget-groget urip maneh iki dene Mabedundu urip maneh iki tinggal pedun bae iki. Heeh. Piye? Tak pacet